Iki ngene Kang Tong, ngekekne titipan. Nah, Kang iki enek sing titip iki duit ngene aku. Kon ngekekne sampean. Oh iya. Iki 200.000 Kang. Ya Kang. Iya matur. Matur nuwun. Tombo ya. Iya. Sing ngekekne iki gak gelem disebut jenenge omahe ndi ra gelem. Iya. Sing penting iki wis tak sampekne sampean. Ya. Iki seksine makmun iki nang ngene iki. Iya. Ya. Wis Kang apa sing sampean sampekne kangge sing ngekeki iki? Ya, aku matur nuwun enggak iso bales sing kuwasa, muga-muga rezekine akeh. Amin ya. Ya, muga-muga melimpah barokah. Muga-muga selamat nyambut gawe enggak ana apa-apa. Amin ya. Muga-muga panjang umur keluarga sak keluarga. Amin. Muga-muga awet terus sak keluarga. Amin ya. Muga-muga ayam tentrem sak keluarga. Amin. Iki sing penting wis tak sampekne ngene sampean lho ya iki. Iya. Duite nampa sampean. Heeh. Yo enek seksine makmun. Iya. Cuma bareng anu, tangi turu sampean. Iya. Kuat. Aduh merah kok udan. Udan mambengi melek ae ya. Ya melek lek jam 2. Surai melek terus ya. Ya diusahane lah. Usahane melek iki. Iya. Sampai jam piro mambengi? Sampai jam 2. Wah, sampai jam 2. Jam 2 malah madang. Iya. Aku lho jam 09.00 wis turu malahan. Malah madang cetok uwi ning pawon. Oh. Ya orang turu Mbak Win jam 2. Iya. Nah iya jam 2 Madang aku. Terus jagongan diluk. Diingi arep rene tak kekne diingi. Aku gendurenan, lengkongan. Oh iya. Dadine Suran to. suran lengkongan ning prapatan. Iya, heeh. Elah sesuk ae. Iya. Kabeh kan suran. Heeh. Lah iya. Karo nganu kuwi lengkongan karo baritan. Akhir Jane mbiyen dhewe iki bareng. barenge pisan. Mbiyen baritane kok jemaah neh ngono. Heeh. Iki jemaah rene acara apa-apa iki. Jadi bareng. Ya anu sire dhewe ndingi tapi mbuh kok ngejak bareng neh. Padahal sok Jumat neh ajane. 4:30 wis lekas akhirene kesoren. Aku yo nang yo lekas balik. Lekas mulai. Heeh. Wong ndingi ngulon jan. Heeh. Oleh ndingi awan. Ndingi jemuah kok. Heeh. Bar beduk wis kok omah saurunge. Wes jam 2 wis nang mau. Oh jam 2 ora Jumatan. Sik Jero enek bature. sing sikile sik lara. Heeh. Cara cedhek dalan ngene yang iso dhewe jane. Masjide cedhek ne. Gendalane ngalore lho. Heeh. Sik ngenteni Pak No lek wis sehat. Aku ning Bonsari ya apal iki marai cedhek, marai yo manut dalane. Ning pinggir dalan terus. Lek mlebu yo mbuh. Saya sampean tahu mandek neng kayak tak ndek neng cangkruan masjid kayak apa ora? Cangkruan kiri jalan. Lek sampean budal kok kene kiwa dalan. Cangkruan. Apal? Urung tahu. Kayak tak ndek pas udan-udan, Kang mandek kok sik. Oh iya. Matana musikmu ya lho. Heeh. Kayak pas udan ya. Iya kae. Kayak pas cangkruan ya. Mandek ya. Tapi pertelone masjid kuwi. Oh iya. Tapi lek nganan masjid. Tapi sing nonton musik kuwi sing nonton adane urung muni ra senunukan. Ya nunggene mandeke masjid to. Kaya manut suarane. Oh nganu ngalore mentok kanan jalan masjide. Lah iya. Nek manut suarane engko menggok bener. Tapi yo urung apal lek sampean lek. Lah iya kuwi. Lek wis kira-kira ping 3 apa ping 5 barang paling yo wis apal. Ora dituntun suarane jan. Tapi mesti kasep no kene kok. Heeh. Ndak wani sing nulungi mlebu ya itu. Wis. Nek roh mesti enak Kang. Wis khotbah kena heeh. Heeh. Apa nek tekone sampean awal Ya awal mesti urung muni. urung ngomuni kan enek wonge. Ya iya. Enek wong silekas budal-budal ngono kuwi. Heeh. Kan mesti roh. Ya Iso iya. dibarengi. Iso. Marai
wong etan dhek enek. Heeh. Wong Lah etan blokane ngene aku kan parane ngetan. etan. Heeh. Biyen akeh bature. Nek mbiyen ngulon, Ngulon. jek urung enek masjid ngono kae. Marai nek masjid etan. Heeh. Lah iya. Cara jan. Lah iki kok budale jam piro? Ya kaluhuran. Bar luhuran. Ya. Pokoke lek ora Jumat bar luhuran ya. Iya. Lek mulai aja sampai maghrib. Lah iya. Dalane lho peteng anu rame truk tebu. Rame kok. Hmm. Kene tak usahane cepet wahane gendala nabraki plakat bareng. Anu to, Buk sing dandani to. Yo plakate sing rodok gendalai. Nyangkrukmu ning anu aja susui. Ning kulon. Oh iya. Engko ning nganu ya aja suwi kalau ka. Heeh. Dadine engko lek ngetane kuwi saurunge maghrib wis ning omah, setengah 6 wis ning omah. Ya iya mek gurun nek plakate iso cepet jane. Ya. Truk tebu akeh iki, usume panen tebu. Heeh. Geke sampean mlakune kadang ndak ketok. Ora ketok no. Marai Kaget roh kaget motor. lah kene nubruk plakat iki rodok nganu iki. Pas apa? Engko le ngesore iki. Oh lah bundas kuwi ya. Wah, ndi ndelok. Oh iya kuwi lho, bundas nabrak. Lah kuwi yo. Anu buke kan didandani to ya. Lah kuwi lho ndak malah ndak wani cepet to. Ngene mesti magrib. Nabrak nganu. Lah iya. Buk didandani separo jalan lho. Lah iya kuwi. Dikei plakat karo dikei tali to ya. Heeh. Lah Tapi wis hafal. ya wis ngono lek cepet ya nubruk kok. Nabruk. Kuwi nubruke pertama kae apa wis keri-keri iki? Keri iki. Keri iki. Marai selak sore tak cepetne Heeh. blok. Loro bae wis kok kono. Heeh. Blok ngono ya. Anu nyangkruke aja suwi dadine Ya iya. ora sampai ke omah, ora sampai maghrib. Ya, terus ae ngenteni diukuh ning sego barang. Lah iya Pak Wit to. Heeh. Ora awan iki malah repot malah ndek kok. Lah awan rame soalnya. Rame. Ndi ini ora enek. Apa pas kentekan segone? Ya kira-kira sik ngetimne. Heeh. Lek sore no arep kukut malahan ya. Mesti dikei. Ya lek ijik. Lah iya. Entek ya wis. Ya iya. Jan. Wis aman iki duwite wis. Aman. Anu teko ni Kang To iki simpen lho ya. Iya. Sing hati-hati lek anu ndekek.